Sidina sewengi diparingi terang daerah mriko-mriko udan deres Pak Priyadi tenan banjir jenengan ngerti kali Juwana Silugonggo meluap nganti iwak paus boyo ucul Pak. Jadi jenengan sing hati-hati angger kapan boyo niku ucul pun medeni wong nganti tekan ngepung boyone niku medal dados masalah gak percaya kowe aku bar kono gak ana boyo ya ora ana wong tre boyone rene kok iya aku mung tak rentomoki aku mung bar mlaku-mlaku kon Juwana man ya wah Silugonggo meluap wah banyu iso ngono man ya wobok lho banjir lu tak turut mengidul terus nganti teko ngepung ngepung ya ana boyo ira mecungul persis ini lho man iso plek sweples yo ngene iki ketop terus sampe nguntal wong niku gak percaya aku kok gak penak atiku gak penak perkara apa mosok boyo kok nyawang aku lah keboyo apa ora aku ora boyo lah kok ora iku lah kowe dhek mangkok geger ora umum ana apa lah apa perkara apa mosok kowe ora nganu kowe jare ndek nyape lunga ning Semarang gak sida aku ning Semarang kumrano mau ngeterno anakku aku izin karo bose anakmu kok mbok terno ning Semarang kowe wis gak kuat ngingoni piye ini lho maksudku piye lho Dik anakku lah sekolah ning kono mbah lah sekolah ta ora kok mbok kandakno aku lah anakmu sekolah ta ora melu-melu ngapa ra jan urusane iki ora penak omongane sendor lho lah aku rak teko ya bandani angger boyo mbok pakani ngene iku saman cangkemku ki sampah apa bukekno aku angger panganan kok dikekno aku cangkemku tempat sampah apa piye ora ngono man lah kowe iki dikandani bolak-balik nek turu cedhak awakku engko aku ben gampang gugahane ya gayane nyeleneh ning isor apa wit kono aku kaget ora kowe jare kok lunga ning Semarang ya Pak aku ning Semarang ngomong karo bos aku izin rontok telat lho bar main buablas di Semarang aku lah apa ning Semarang lho ngeterno anakku sekolah bareng anakku tak selehno terus aku meng kok ning terminal lho anak kok mbok selehno iku apa ya anjen tas are kowe anak mbok terno ning Semarang terno ning Semarang terus tak tinggal ning kono ben sekolah ben sekolah golek pinteran paling ndak iku bapake dadi badut dadi dagelan ning anake ngrasakno pendidikan taruna kudu iso ngungkuli bapa padha karo putrane panjenengane Pak Priyadi Desa Yoga muga-muga taruna ngungkuli bapa apa sing dicita-citaknya panjenengane Desa Yoga muga-muga dadi bocah sing pinunjul migunani kaya putrane ngene iki paling ndak ya taruna ngungkuli bata sing karepna enggak karena ngungkuli bata untum kono taruna ngungkuli bapa karena ngumpulno bata kupingmu iku sing ra batekan kowe iku kupingem sing pilek apa taruna apa cangkemku sing ra bener ya lha katani bareng ngono omonganku kok angel iki cangkemku ndak merongos iki piye Bang cangkem kok merongos nuntre untu taruna ngungkuli bapa taruna ngungkuli bapa paling ndak anake dadi RT bapake dadi RT anake paling ndak kudu dadi petinggi RW nek anak bapake dadi RW anake paling ndak kudu dadi ora petang-etang ya paling bayan nek bapake dadi bayan paling ndak anake kudu dadi petengan nek bapake dadi petengan paling ndak anake kudu dadi lampu apa nyawang kowe iku lah nek pakane dadi petengan ndak anake nggawa lampu ben padang maksudnya ora petengan lampu ki ndak tak kira nek pakane dadi petengan ndak pak anake dadi sing padang ngono angel omong karo kowe iku kene man petenganku maksudnya iku perangkat gitu perangkat kok perangkat desa itu perangkat desa paling enggak luweh nuwi karo bapake
Paling ndak anake kudu dadi petinggi. Balik ning gone anakmu. Sing mbok sekolahno najan pakane dadi dagelan, anak-anak kudu iso dadi sekretaris malih. Oh kok lambemu ku? Sekretaris apa? Sekretaris kantor apa? Iya. Angel omongan karo kowe iki kuatrok iku marai. Katrok piye le, Man? Dadi anak mbok terane Semarang. Semarang. Kok kuliahno? Iya paling ndak ya kuliah. Iya. Olah. Bareng aku mulai sing dadi perkara ya iku, Ndar. Kok iso iki? Aku ning terminal. Kowe lali nyangoni anakmu. Wis tak sangone kok nyang-nyangi. Lah kok dadi perkara? HP-ne katut kowe. Ora. Lho, tasik keri. Ya ora. Lah perkara apa kok? Perkara ya iku mau aku mulai iki mau Ndar. Mulih ning dike gak roh mamneh. Ya angel omongan karo kowe. Lah kowe kok mulih mbok dadekno perkara lah apa? Ngene lho. Piye? Tak ceriti. Mau aku nek keceritan. Masih tak ceritani. Iya. Aku ning terminal. Lho ora nek goro-goro ngopo-ngopo kok aku sampe tukaran karo anu tukang kondektor bis. Kok tak wanjuti. Kondektor bis iki. Iya bis. Lah kok mbok anjuti? Lah aku enak-enak ngwadeg golek jurusan Surabaya. Lah bis sing mlebu metu terminal Semarang kok aku digotak-gotak dilok-lokno. Piye? Batang ngono lho. Aku iso dibatang-batangno aku ora menungso apa piye? Bayangno kok. Lah aku menungso kok dibatang-batang kok golek waton nak salat biasa. Tolah kondektor iki mripate menawa blobok ya, Man. Mosok batang kok lemune ngene ya ora ngene. Lah aku ditudingi batang karo nggo bis. Dadi kowe ning terminal ana bis liwat, kondekture duding-duding kowe batang lho aku sariman menungso batang aku ngono. Kowe dadi aku ra emosi ngono iku. Mudeng aku maksude, Man. Oh mudeng piye? Kowe wae balane sepire kowe? Wajiti san kowe. Geger piye? Yo lah yo wani kok gundule. Ngajak gegeran ayo. Lah kowe ngewangi kondektor bis kowe. Lah kowe ku takok tak jawab kok kowe malah ngajak gelut. Lah aku dilokno batang. Lah nek ngene iki yo ketok nek batang. Lho sirahku mbok nggo. Ndasku sing gua silah. Lho nek. Lho waduh kowe ipin-ipin. Kita ipin-ipin jangan bertengkar. Enaknya ayam goreng. Betul. Jan. Lho kowe ku yo wong ngelok aku batang ora satu watu diase. Berarti kondektur emang muni batang ditudingi. Aku ora emosi piye. Mudeng aku. Wong aku wong barek ngene padahal batang. Kowe arep lunga. Delalah ning nggone terminal. Kowe nyegat bis. Ana bis liwat muni. Batang aku ditudingi. Wong aku. Ya Allah, Man, iku gak ngalokno kowe batang yo gak. Apa? Iku wonge nawani kowe bis. Lho edan. Kowe ditawani bis. Edan kowe. Aku tuku montor ora kuat ditawani bis. Duwe sapa? Kicik lho rumah. Anjo sisan piye kowe? Maksude kowe iki ditawani bis iki. Wong aku montore pedotan ditawani bis. Duwe sapa? Iki piye cah? Oleh kun jelasno. Kowe iki ditawani, kowe dijak ning Batang. Lho aku arep ning Pati ya, dijak ning Batang dak sedo ketoprak aku. Maksude Batang kowe iki dijak ning Batang. Lho aku arep ning Pati marmen kemiri kok. Cariman ndor kowe ditawani bis. Duwike sapa? Wong aku ngetoprake bon terus. Maksude, Man, piye? Kondektor iku mang ngejak kowe engko ora ameh ketoprak ning Pati dijak ning Batang. Dijak ning. Iki lho. Maksude kowe ditawani bis. Duwike sapa? Kowe ngenyek aku. Maksude kowe kon melok bis. Lho aku melok arep ning ndi arep ning Pati kok melok. Ning Batang. Lho, napa aku ning Batang arep ning kemiri arep ngetoprak. Anu, Pak Pri, Pak Sambung, aku nyilah anu jae puacul sing rada guang, Pak. Apa? Tak puacule ndase aku. Lho rumah samu ndasku wis sawah kowe. Lah kaya yo padha ae wong ki dijelasno malah ngeyel kok. Lho kowe sing ngeyel kowe. Kowe iki kancane kondektor kowe. Kok kancane kondektor? Maksude kowe iki ditawani bis iki piye lek kun jelasno ya Allah Gusti. Aku ora ndek dhuwit tawani bis. Sariman. Apa? Kowe ape lunga ndi? Ning Pati. Ning Pati lah apa? Yo ya main ketoprak. Terus kowe nyegat bis ning ndi? Ning terminal Semarang. Ana bis liwat nawani kowe piye, Man? Aku ditudingi ra iku batang. Ora trimo to aku. Berarti mripate kondektur sing blolokan. Kok blolokan apa? Wong kowe iki garangan kok diarani batang. Ya kleru kowe. Lha kowe yo kleru. Kok ngarani aku garangan? Aku asline ora garangan. Lah asline apa? Kirik.
Wong gregetno usus ngono. Lha kowe ku yo padha ae wong dikandani. Maksude kondektor bis. Iku rak ngerti penumpang sing arep lunga ning daerah ndi. Ya. Daerah pamane ngetan ning Surabaya. Ya, bener. Ya padha karo aku wingi, Man. Apa? Aku dodok ning Pertelon Juwana, ngebruk iku. Iya ning ngebruk. Aku arep lunga ning daerah Jawa Timur, ning daerah Surabaya. Kowe arep rono. Lah aku ngenteni kancaku ora ndang teko-teko, ndalah ana bis liwat. Oh, bis liwat. Munine, boyo. Kondektor kuakek ane aku. Menawa sing ngelokno batang kowe iku menawa. Kowe iki sing goblok ya kowe. Ora iso nek aku goblok ah. Lah kowe iki boyo-boyo iku maksude kowe dijak ning Surabaya. Aku pengen ketoprak ning kene. Aku iki pengen ketoprak ning Tanjung Sari ning Diri. Ning daleme Pak Priyadi. Ya maksude kowe iki ditawani. Ngenyek aku kowe. Ngenyek aku kowe. Iya. Kowe ngenyek aku? Iya. Aku peran dibayarane bonyek mbok kon tuku bis. Sik. Sapa kowe? Kita kok mbales ra penak. Aku kok ya goblok ya padha karo kowe. Ya tetep goblok wong ape netes ditinggal pitike. Bener nek pitike bento iku. Aku diwales ya. Lah ndok loro. Boyo. Itu gale batang. Ora ngono. Iya, Boyo. Iya itu boyo. Boyo iki. boyo. Wong ya ngene iki lho senawani aku. Iya. Ya iki. Kaget aku rumah kondektor bis ngoyak aku. Bano kowe mau. Ya Rene tak omong. Kurang ajar wong dikandani elek-elek ora umum. Wong kon nyambut gawe sing penake kok isine do tukar padu. Iku lho. Apa? Dijelasno ngeyel. Bacok kowe. Lho sing Gelut. Wong takon anu dari solusi. Takon ngei solusi. Solusi itu aku mau lak dilokno batang ah, Bos. Lho kok malah aku ditawani bis. ayo rene maju yuk maju. Oke. Dolek-lekan nanggone Kang Sondong. Lho jaremu kok dhewe, Bos? Ora ketua. Ketua ya? Ketok nek ketua lah wong jarekku ya mbok nggo klambi mbok nggo kok. Ali aku jare tak. Aku angger ape melu pentas ora iso gara-gara kowe kokan Ya. anggota anyare malah mletene ra karuan. Ambine Ngono. bos. Bener nek dilokno batang iku. Kowe iku lho. Kok tekan batang nek. Lha iku lho Bos, ngamongi dhewe lho anak buam iku. Batang dipangan boyo, Bos. Ku lho boyo. Ora batang. Oh alah. Rupa areng gadhek ngono paramu. Rupam kaya apa? Karena aku wis ngrumangsani rupaku elek. Lah kowe ngarani aku ganteng ya kowe berarti sing boloken. Lah saku rupaku ya weli kok jek nek sing remuk nek. Aku wis ngrasakno. Wong kene lho wis kandha nek sender iku rupane weli saiki ya malah ono sing remuk nek. Ora diwedhaki mah nglumpuk kaya kamar mandi ngono. Lele. Masa ora iku kaya kamar mandi le Caca. Lah bener nek wong lara batang iku lho delok ngene kok batang. Batang dipangan boyo. Jane ngene go, ngeten go. Ayo do omong-omongan sing penak. Omongan ra ono. Wong iki nanggone keluargane dhewe. Iya, Bos. Wis. Ngeten. Jane sampean ki wong loro iso tak kon rukun apa mboten? Ra iso. Rukun bojoku anggere adus dinceng terus kok. Ora lah Apa? Lah aku ape mbales nginceng bojone malah ra ketok blas ya bos wong kodene ra umum. Kok tak inceng iki ndi nggone? Kan bojoku tak kompo ya gedhi. Maran bojone wong lemah. Mohon kowe meneng andor. Jajal Mas Hariman sing ganteng dhewe. Bang ora iso ngatasi titeni lho ketua kok. Iki jelas fitnah. Kowe duwe ora boce muni piye jajal. Apa? Mas Hariman sing ganteng dhewe. Fitnah nek iki. Fitnah lah cek iki ora percaya ning aku ganteng kok. Wong aku sing diawake ora percaya kok. Lho iya, wong lanang nek diarani ganteng malah ngamuk. Nek diarani elek nesu. Jajal piye? Aku sebagai ketua iki apa ora bingung. Lah kenyataane ngono lho, kowe ngarani aku ganteng, Bos. Wong bojoku tak nggo tolak ukur bojoku. Nah, tolak ukure bojomu. Kowe ngarani aku ganteng iki kleru wong bojoku tak kelone mutah-mutah kok. Berarti kan wajahku kaya batang ya padha. Ngakoni kowe saiki. Iya, bener kowe ndar batang. Mulane berarti ki ora usah tak selesaikan rak wis rampung. Ngakoni dhewe Bos. Lah iya. Wes. Aku menyadari, Bos. Menyadari nek Sadar diri yo bener. Apa? bahwa diriku seperti batang. Boten ngene rene Mas ya Allah. Oke.
dadi siji kene pamriye kanggo nyenengke dulur-dulurku Tanjung Sari. Ngeten iki seneng banget lho aku. Alhamdulillah, Bos. Ya ta, luar biasa pirang-pirang orang ana 3 bulan, 2 sasi Belum ada. Apa Sasi setengah koprakan nok kene nganti wis ping 3 iki baru kali ini. Wampuh tenan. Kandhane. Saking tresnane karo Wahyu Manggolo ya. Lah kok ngono? Terus meneh ya ketoprake tanggane dhewe kan iso dinego, iso rembukan. Wong kene tangane dhewe ilang-ilang karo nyumbang. Ya aku dhisik ngono. Aku nek ketoprak malah separo tak bayar, separo ae, separo aku yo ngono. Lah ndekne anane ketoprak ambruk perkara ditanggap kiwa tengene tok, Bos. Sik to, Gak payu ning adok. iki kowe iki rembug apa? Rembug kekeluargaan untuk Lah masyarakat. nggih, kene iki padha karo keluargane dhewe to. Terus kemang ngomongmu piye? Ya ketoprak tanggane dhewe lho maksud iku iso main terus berarti kan apik apa ditresnani. Heeh. Dene iku aku dhisik ketoprakku dhisik malah ngono malah seneng Mas. Nek ditanggap-tanggane Sasi tanggaku nek ping 5 ping 10. nang tanggane dhewe. Wong aku tak hitung-hitung keluarga dhewe ya paling ndak separo apa seprapat ngono. Tak terus-terusno ya kowe ro dhewe ya Bos. Apa? Entek resi. Las gak nyiso Bos. Lah aku karo Kang Sondong ki sapa aku sapa kok Mas? Ora roh kowe keteko aku. Alah, Pak Mogol gak roh bedane. Ya. Pak Supardi, Pak Sondong, kalih sampean bedane apa Lah Jajal? kowe tak takoki kowe. Pak Sondong karo Mogol bedane apa? Bedane apa? Ora ngarah roh yo, Man. Aku ya ora ngerti padha kok. Lho, cek-cek. Ini tamongi. Omongi isi arep adane mau. Lho, rayem dia, Man. Oh, iki apa? Lu mane sirah kok ra itok ngono. Mosok. Iki apik aku jek lumayan no. Matamu ndak karon. Ora isame gedene. Iya. Oh iya iki. Ora iku iso nglewer ilang ngono. Lho gak ampane tak delok kok cangkem tok ngono lho. Tak cekelane. Beda. Kok guyu antek ngono ki sapa lho? Ngenyeke, Man. Guyune karo ngenyek. Iya, nek iku rada lumayan guyune diketokno ya, Man. Wong iku lho. Barang sing sitok guyu ditangkemi tutupi karo ngene. Ya ora iku batang neh. Gak. Andene. Kowe ayo dadi ribut. Takoki mogol. Iki lho mendhuwur, Man, mendhuwur. Iya, mogol di mogol. Iku opo? Ayo. Apa dagelan loro kok setan kabeh ini? Setan utum ngono. Kita kan Arep ngomong apa jajal ya? bedane napa Pak Sondong kalih jenengan? Ayo. Lho kok ayo kowe? Aku mau rumah kandani iki piye? Kowe kan niku kandani sik no. Ya. Iya oke. Apa man? Mbah wong anyep lak ning kowe. Oh, wilatku mbok keleti kok. Pengku kok. Sik to, ilatku kok mbok kleti. Pengku dikwalik. Kupingku mbok kleti kok ilatku mbok kleti. Kleru cangkemku. Lho, aku sing bisi kowe ngono kok. Si walik. kuping endi, Man? Iki lho kupingku. Kuping ning kene kok. Ya. Ya. Sip. Tas. Bedane apa Kang Sondong karo aku? Bedane apa Jajal? Lho. Ayo. Lah sing mbok kandhani Sariman lah sing jawab Sariman. Oh iki mau pada cetha padha ya Mas aku dene. Ngomong kamu kok. Kayak iki Lho kok ora cetha kok. bedane, Man. bedane. Bedane. Apa? Kang Sondong karo Pak Mogol. Sondong omahe ning jero anu Desa. kemiri. Terus? Aku ning jaba desa. Wis do ngerti, Bos. Wis seru. Mogol ketoprak. Nang sondong prei. Lo tak basok ndah semono. Ora. Sondong ketoprak. Tenan tak omong ngono wis no. Ora cetha mengamu. Ya. Bedane ngertos mboten? Mboten. Nah, aku ya paham. Apa? Bedane Pak Sondong kalih Pak Mogol. Ganteng aku. Padha gantenge. Ora iso. Ora iso aku engko nek Malah ganteng aku. Aku nek muni elek Alah ganteng aku. sesuk diprikta Bu Sri aku. Lah napa? Bu Sri kan bidan kono ngono wetengku dikir. Apa dikir? Dipriksa. Omongmu cetha. Kemangan Aku gak mudengan kowe ora cetha omonganmu. Lagi tuwa niki ana dagelan ana budek. Iya. Hah, ya Bos. Lho wong kupinge budek lho kok iso ngejak dagel melu dagel meneh lho man. Kupingmu budek. Omonganmu lho gol ra penak. Nyelah kucuke luntu jae, Bang. Jajal. Rene bae. Lho, jajal. Kowe mang diomongi sender ora pati krungu. Ora ndungu. Tak jajal sik.
Entuk ora tak jajal sik. Engko bedane Sondong karo aku engko ben tak jawab. Ah iya. Jenengem sapa? Heru. Heru sapa lah, Cuk? Heru Sariman. Hah? Heru Sariman. Rai kok jemotos. Lah iya. Masa jemoton iki marang aku ngarani rai gregeten, gregeten. Jenengem sapa? Sariman. Alamat. Wah, ora cetha iki. Ora cetha. Omahku katut corona iki. Omahe Omahmu. Pati. Wis duwe bojo. Wis duwe anak. Wis. Lho. Lho Ora iya cetha ta? Lah ngene kok mbok kandhani ket sewengi muput iki ora paham. iki. Lah ya kok tak Nek omong. ketua iki cangkeme keteliyer. Kok ketriya? Ora ana. Ngono omongan ora ana. Ora iso, Man. Jenengmu sapa? Sariman. Wis duwe bojo. Wis duwe anak. Wis. Wis apa? Oh, ya. Berarti budek. Aku sing kok kene ndungu, Man. Ora ana. Ah, kandhani ra percaya. Jenengmu sapa? Saya tak tilikane gol. Dilike, Man. Ya ora omte banyune. Jenengmu sapa? Sariman, Gol. Wis duwe bojo. Wis. Amit-amit cepet. Amit. Man. Ngono kok diarani batang moh. Aku kuwatir nek anakku wujud. Muga-muga Gusti Allah ngijabahi anakmu kaya aku, Gol. Sekali kowe turu ngeloni kaya ngeloni. Coba aku. sombe nek anakmu ape metu delok sik, nek rupane kok Sariman langsung guwecek ning nggon. Apa mlebune lho? Nah, Masa ditakoki ngono kok gak duwe, Man. Jenengmu sapa? Sariman. Wis duwe anak, Wis. duwe bojo. Wis. Anakmu pira? Apat. Betul tahu. Lho, ora cetone kok. Ora cetok. Ya jare kok wedho wae. Apa? Oh ya budak. Lho aku ketua kok. Ini. Kowe ya. Kok menawa cangkemku sing gak ketriyer. Jenengmu sapa? Kowe ora ngerti jenengku tak bacok ndasem piye? Syukur kowe. Ya jenengmu mogol rono kok. Ngono ngamul lah. Wong aku ora tenanan kok. Aja ngono agol. Golek sego samplokane kok ngene lho kok. Kowe iki jare ape ngetes kuping Lah kok. mbale terus ngono. Saiki Apa? jenengmu sapa? Magal. Omah ndi? Takok. Miri. Aku ora wis. Bar kok ngono. Tak jawab kowe aku. Lah iya. Kula dalan. Di bojo. Lho jada apa? Lho malah dene sing budek. Iya ta iki? Keke goblok. Budek iki piye lah. Ora ngono kok gol mau kok. Model lek guyung ngekek. Karepku gak ngono lho, Gol. Kok gak ngono pripun? Kok sing takok aku kok, Gol. Lah iya tak jawab. Jenengmu sapa? Mogol. Omah ndi? Tanjung Sari. Terus bojomu? Jeh. Jeh. Sing iki Ya. Anu, Gol. Emang kon ndi Gol awan-awan mau. ya kok omah. Aku njaluk izin Kang Sondong aku mau awan ora iso melu Ya. anu mahargya dulur-dulur. Lah kita bela tahu kau Sing ngono iki aku kok, Gol. Ya kobong kok, Gol. Piye to ki? Mama aku nang marem kok, Gol. Ora penak kok kowe rucek kok. Lah kowe iku yo Terus ndekne kok mesti nakoki aku kok ndekne sing Lah kowe didisiki yo meneng ae malah budek keneh. jeneng sapa? bedane apa Sondong karo aku? Iki terus sik moh. Rumarem aku. Baleni. Jenengmu sapa? Mogol Omah ndi? Tanjung Sari. Alhamdulillah wis ditampa karo anu wong Tanjung Sari. Ada. Wiwit taun 2012 Mas aku dadi warga Tanjung Sari. Oh, dijeng. Nganti tumeka iki berarti wis 14 tahun. Ya wis alhamdulillah iso dadi keluarga wong Tanjung Sari. Kang Sondong ya wis ngerko aku kaya keluarga. Ora apa-apa wong acarane sapa sayoga kepengin sunatan nek kon aku sing Tot. Kowe ku yo Lah aku arep males gak iso. Lah males kok ngono. Lah piye carane? Males ya langsung bojone go lunga. Cangkem. Iki malah ala iku, Gol. aja to Cah. Tapi ya ora ngarah mungkin, Bos, wong bojone Murah Sarimane wedi yo. Ndek nyamene Tur kang meneh, bojone iki iso bedakno. Iya. Ngeloni nogol karo ngeloni aku ndak malah. Cara nyetir rae iku ndak wis mutah-mutah sik. Lho, malah seneng lho, Man. Napa? Kowe apa nek ngeloni Pak Mogol kan wis biasa bendina. Ya. Ngeloni kowe malah ndekne seneng. Nenge. Kowe didarani lah bubu.
Ya bener. Bedane aku karo Kang Sondong napa? Kok teko aku teko iki ya sembedhek iki kok. Mah aku mbok anu nang. Kowe kok lah yo ngekeki pendapat. Oke, Sing bedane sing paling mencolok apa? aku ro. Nek aku sing bedhek sik. Wis sik. Bedane Pak Sondong karo Pak Mogol. Apa? Bedane nek Pak Sondong ki kuat nanggap Mogol. Ning nek Mogol ora kuat nanggap Pak Sondong. Ya wis suwe, Ndor. Iya apa ora? Mogol ditanggap Pak Sondong lumrah lah. Pak Sondong ditanggap Mogol kon gulung-gulung. Ewangi mana? Trayo ngono man. Oh ya kleru, asline gak iku. Lah sing bener piye jajal ayo. Iki lho Bedane bedane Mogol karo karo Pak Kang Sondong. Sondong. Nek Mogol, Nek Mogol nek Sondong. Lho Mogol apa Sondong? Sondong sik apa Mogol sik? Sik. Pak Sondong sik apa Pak Mogol sik? Enake sing dhisik. Ya enake sembarang dene sing dicipi kabeh ngono. nek Pak Pak Mogol Pak Mogol Pak karo Sondong. Pak Sondong bedane. Bedane sing Pak vakum. Sondong Nek Pak Sondong Pak Mogol ora Mogol, Nek Pak Mogol. ora Sondong. Jadi kok sih aku coba ganggu ah. Iku apa bedane piye lah man? Bedane Pak Sondong Karo Pak Mogol. Nek Pak Mogol, nek Pak Sondong sih. Pak Sondong. Oh, Pak Mogol Pak Sondong, Pak Mogol apa Pak oh Sondong? sik kok Sondong sik. Sing ganggu aku gak arep ngomong kok. Pak Sondong iku sugih. Bojone Iji, lho kok tekan gedine lah. Pak Sondong ki anu piyaine biasa. Ya piyai masyarakat bermasyarakat. Berarti kowe ngenyek Pak Mogol setan. Kowe nek ngarani Pak Sondong kok biasa. Kowe fitnah kok yo. Kowe boleh perkara ae kok. Lah kok iso fitnah kowe kondo piye? Nek Pak Sondong ki piyayine biasa. Ya, Berarti musuhnya luar biasa. kowe fitnah nek kowe boleh perkara nek. Aku urung bon lho iki aja boleh perkara ae lho. Ono ora diboni. Nek Pak Sondong iku bermasyarakat biasa. Pak Banyu Sewu ya. Iya. Nek Pak Sondong ya kagungane ya omah biasa. Oh wis lumrah. Lumrah. Nek Pak Mogol lak ora. Lho, padha ae men. Ora iso. Kok iso iki? Mogol duwe alas. Duwe laut. Duwe keraton. Duwe candi. Endi, Mas? Duwe Candine endi, Mas? Borobudur. Iku Candine Borobudur, endi, Mas? Candi Borobudur Prambanan dobel. Sondong duwe. Duwe lawang WC loro yo. Mar mandi. Wedokane ra sithik. Pak Sondong kan gak duwe. Wedokan mbane lho, Gol. Maksudnya Ban. Ora wedokan taman lho, Tan Gol. mongko, tan mongko kowe mang ape muni wedokan apa, Man? Ora ya wedokan ban. Ki Pak Sondong ya. Aku belain Pak Sondong kok. Wis kono ngomong dhewe aku tak wis aku. Ora iso. Lho, Bos. Sirai Saliman jebule, Bos. Apa neh iki? Ya Allah, Bos. Apa neh iki? Ana petane pati, Bos. Lah ya ono neh perkara neh iki. Lho, Bos. Nah, lho. Lho, Bos iki lho prapatan Sleko ngalor. Lho, prapatan Karangboyo. Ndasku. Lho, ngetan iki. Lho, iki ngening, Bos. Oh, iki apa maik begengek, Bos? Ha iki pegajake dilewer. Angkrik. Kang Sondong matur suwun Nggih. ngapura Terima ana kasih. luput ana kurang ana keleru. Nggih. Ngadong duka ingkang kathah berbahagia sekali. Oke. Saged melu mangayu bagya. Ngalap berkah. Ngalap berkah. Lanang nggone syukuran. Syukuran. Kejaba niku kula nggih matur nuwun Nggih. wis dadi warga yang Warga. mono yamene kadang kala iso kon menghibur kalih dulur-dulur kula Tanjung Sari. Tanjung Sari. Lan nggih njaluk pangestu ijeh lumerek ngantos sasi apa iki? Sasi Oktober. Sasi punjul. Sasi punjul Ngantos iku. Oktober ora tau ning omah. Nggih. Lah iki anakmu nang ndi kok Rokem di rene? Rokem ora ketok. Kim. Rokem digondol. Boyo. Oh iya. Lah iku apa Rokem? Batang. Sumpah lah, aku kok mburi jenenge dagelan ini nek ngrungokno Sariman iki guyu tenan. Aku Napa, Mas? gak iku nggonku, Man. Oh alah, Man. Aja mbok golak. Diapakno? Anu ketoke wis cocok, Bos, jak terus lah, Bos. Lho, wis bon nek ora dijak. Wis bon. Le ngarutang piye? Ya Allah Gusti. Oh, Kowe- Wis bon 3 sasi kok. Oh alah. Lho Ya, iki nek- bon teluk tas Nek Mas. bon ya ora apa-apa wong jenenge nyambut gawe sebagai iso. wong lanang ki ya kepengin duwe duit dhewe, ora tan bedane kaya aku duit nyekel, Heeh. rokok LA Wah, karo mirengke ndagle Kang Sariman jan. wah ora sopan.
dagelan nom ngerokok. Sini wong. Ora entuk ta. Wong ki aja ngono. Ketuane ya padha Memberikan wae. contoh ki ya contoh sing apik ora nek kaya kelakohan. Ngloroi kok. Ngloroi kok tunggale. Wong kok ngloroi ku mbok aja diudut. Nek ngloroi kok diudut. Wong iki jenenge ana cah nom ngrokok kleru. Iki cah kuwapaan iki lho. Aku nek ngene iki rokok kowe. Lali ya. Ndang ngene aku sing ngomong. Sama, Bos. Obong neh temane. Iki dijak tema sepotan. Lah sing tak nyawang raimu aku nyawang iki. Wis kobong ra sida ke kobong. Aku gak nyawang. Mudeng iki kekelen dhewe. Lah aku sesawang raine sendor rek. Gak nyawang kobong neh. Kebakaran. Abang terus ndak Wong ngloroi wong rokok wong papat rebutan. aku gak melu nek kobong neng kok. Pengen ora? Ketoke Sariman pengen iki lho. Pengen ora? Pengen. Nah, pengen diatur mosok semene dienggo wong papat langsung. Aku kobong neh. Gak. Kene. Wes syaratnya ngene. Kita memperlihatkan persatuan dan kesatuan. Cocok. Ora ketang mung kari semene digawe rukun. Ya, Bos. Nek ana tanda tir gentenan. Nah iki lo adil sebagai pemimpin harus menata anak buah supaya Iya. rukun supaya adil. Aku kandhani. Aja doroyokan. Ben ra kobong kandhani sik. Engko nek aku ame wis udut. Tir. Tir. Ngene iki adil, wong papat ketok rukun. Najan sing duwe rokok aku digawe join tawa gentenan ndak masalah. Ngono lho. Tir. Adil. Kok saya aja mbok tir saya aku tau udut. Omong nek wis omong. Lah ngene iki ndang tir. Saiki tir. Ngene ya ra kobong. Aku nek anu ganti rogo beda kobong kok. Tir. Ah ngene gak Ngene gak kobong. kobong. Pas iki gak kobong. Pas iki awake mantap. Gak kobong. Gak. Deklan aneh iki. Iya. Asu kabeh iki. Asu dhewe. Ora ngarah kobong. Nah, abang dikandani ya. Mesti kandhani ya. Tir. Tir. Aku tak udut sih. Ya, ngetak. Aja tir lho. Ya. Tak udut sih kok lak Ya. tir. Tir. Nanti ya nanti tergal kene ra kobong nanti aku suruh Ora kleru kobong. neh ngono lho gak kleru neh. Aman. Aman. Serah ya, Man. Mudeng. Engko nek aku wis udut. Ya. Terus Tir. Lah ngene iki kan nek didir mogol aja gelem kowe mlaku rono. Rono. Udut terus pokoke. Tir. Dek apa entek karek gabus kok gak cakep nyanyar gua. Ora barbar engko. Ngene aku gak untal ah, Man. Untal karek gabus kok Lah iya untal sampeyan kobong. Lah timbang kobong temane dak alung kobong sangkemem. cangkemem. Jas hiburan. Hiburan. Aku malah dolan tekan musik kok. Ngono. Gak tau ora dagelan ngene nggon kobongan, Bang. Gak ono, tetep kobong terus kowe. Cake moten ning guyu nganti. Walaman Sariman. Sumpah aku wis melu seneng anggere ana Sariman. Bocah kok aja neh kok menungso. Iwak karo pitik ana bebek iku Sariman liwate dong guyu kabeh. Bebek lho Bos diliwati kabeh. Kuwekelen terus Sariman, Bos. Lah wedhus aku liwate kendhat iki. Angkemem lah ngarani wong karo kewan. Nyoto ngono, Man. Sariman iki Nyoto. kejaba dagelan. Dekne ning omah iki ya ingon-ingon kewan sing pintere ra umum lho. Iki Apa? nyoto. Apa? Wingi iki aku dolan nggone Sariman ya ta. Sariman iki jebul ngingu asu. Loh, iya apa? Loh, nyoto ning asune iki pintere ra karuan. Ngerti karo juragane. Aku teko. Asu tak takoni. Iya. Ngono ku ya iso mene petondo lho. Kirekku Kirekmu sing mbok cancang nang ngarep omah. tak jenengno Sogol iki. Heeh. Ya aku niki. Sogol sapa? Ah, kok kleru. Mogol. Oh, mau bandol kok. Bandol. Bandol ngono. Neng kirekmu pinter tenan. Aku arep mara omahmu. Eh. Kowe gak enek. Mene Tak iki? takoni. Iya. Anu, Sariman ning ndi? Loh, kirekmu menehi pitondo. Sirahe karo noleh mara ngiri. Oh, berarti Nengen ngono ngene ngiri. Berarti Sariman iki ning gone sisih
Kiri. Kiri. Pinter ya kira ya. Pinter kiri. Ya pinter kira Lah tak takoni neh. Sariman ning ndi? Huk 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 huk. Oh, berarti terus noleh nganan. Oh, Sariman ning sebelah kanan. Oh, ngerti lho kira. Ning kamar berarti. Ngerti. Ning kamar iki turu, ning kamar turu. Ning kamar engko kobong neh engko kok. Terus ngerti. Nah, bareng tak takoni. Oh, Sariman ning kamar. Nah, iki lho pas. Ya iki lho. Kamar. Pas kamar pas iki. Kok ngerti kira ku lho. Ngerti kira. Terus jawabane Mbak. Terus Ning kamar lah opo? kirek mbok takoni ngono. Tak takoni ngono. Lho, kira iki kok ya pinter. Jawabane Apa ngene ku? Lah opo kowe ning kamar? Lho kok Sariman ning kamar apa? iku lho, kowe lha opo? Kowe lah Aku opo? aku ora lapo-lapo. Tan mongko sawilah ya wis ora Sawilah ngomong apa-apa. Lah perkarane ya kowe iki sing mari aku mulai diunek-unekno. Piye? Cuk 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 cuk. Asline sing kurang prawasani Rocky mok. Lah opo? Maka iso. Kok iso ngikno kiri Sariman wong asline ya Sariman dhewe iku kok. Sangkem memu. Ngono dicekok iki. Nggih, matur nuwun. Ayo. Sing penting apa man? Ya, hiburan. Nggih. Spesial ya. Nggih. Spesial lah matur nuwun ngibur tenan. Wah, terbakas dihibur tenan. Ayo Mas Rokem, Nganti aturi kaku. lagu apa sing kepenak. Nggih, konjo kagem sedaya tamu undangan keluarga besar Bapak sapa mau? Pak Sondong. Pak Sondong sekeluarga. Sembah nuwun sampun nimbali keluarga besar Wayu Manggolo, mugi-mugi berkalan barokah. Amin amin amin. Kita hibur dengan satu lagu dikasih dandut nopo campur sari. Dikasih dandutan aja. Ada satu lagu enaknya apa? Diwene apa man? Ya kayak duit sitok-sitok amplop no. Musiknya kayak satusan. Apa Mas Mas? Diwenehi lagu